isin mbok, isin tenan. Kok isin mbok? Napa sebabe kok isin? Pak Amu kuwi wong sugih sing medhit. Udah ngerti we, Dok. Nyetitil. Lah, nyetitil. Nyengih, nyengih. Jajal. Aku dadi bojone wong sugih. Pak Amu kelakuane, Dok. Aku ngliwat wae dijukoke beras ditakerno dhewe. Ngono kelakuane Pak Amu. Senengane pamer donya, duwite dipamer-pamerke tanggo teparo. Nggih, Mbok. Nek nek ana wong lara ora gelem tilik. Ora gelem menehi wong pake miskin. Sugih dinggo dhewe. Nek nganggo-nganggo mas-masan kaya toko mlaku. Mergo sugih, Mbok. Ya mergo ngke sugih. Ngono kuwi ora apik, Dok, aja mbok tiru. Aku kudu dirasani tanggo teparo. Ya jan, iki krama londo kuwi sugih ora tau aweh-aweh tanggane. Apa ning ndi, Mbok? Hah? Pakmu ora roh aku ora tau rusi. Ya jan, Dok. Aku bojone wong sugih ora diguni kalung. Kalunge mitasi kandhane. Jalukno, Mbok. Ora entuk. Kalunge. Kalunge digo dhewe, Mbok. Patuke bapak. Alah ngono iki, Aji. Loh, sawang, sawang jek pamu, ora kaya wong edian karukan semelake. Bojone ora diguni kalung, karo sing bodhe. Mbok, bojo kula. Eh, Dok, takoni Dok, jek iki kula apa iku, Dok? Disunggi ku apa, Mbok? Ora roh aku, boto boto. Sajane kok abot. Eh, tak kandhani. Pak Amu, sekeso ora ning omah. Bareng bali nggawa koper. Isine mbok apa iku pasar menawa, Mbok? Niku. Kok kantor bin. Eh, Bapak. Kantor bank. Sing ndosok duit ku lho. Ha iya, Bang. Bang, Bang. Bang, Pak. Bang apa iku? BCA. Terus? BRI. Terus? BLI. Terus, Pak? Posito. Eh, deposito. Ganti. Ora biyen. Ganti aja jenenge yo. Pak. Apa? Apa kuwi, Pak ne? Kuwi nek roh duwite pake. Duit, Pak. Semaput. Lho. Jalur ora lah, Mbak Cepet. Mbok timbang semaput. Duit ya, akeh. Ning aku rupiah ora duwe. Wah! Muntele, Pak. Iki mono duit jagung. Duit jagung. Walike. Lah sing iki, Pak. Iki duit pitik lagi ning kumu yang lo. Wah! Untel-untelan, Mbok. Apa sebabnya tak dewek-deweke? Ya gini, Pak. Wingi duit jagung tak war duit pitik. Entek. Lho, nek entek iku. Mosok. Dadi totali jagung anu pitik? Duit jagung. Nek duit iki ora iso entek. Nek jagung diwar pitik ditotali. Dadi nek dadi duit ora. Oh ya ora ngono. Ah, geblek, geblek. Wong sudah geblek. Duwe kaya kulup, Mbok, ati. Ati untel-untelan. Kowe iki bengi krungu apa ora? Krungu apa? Dodot bengok kae. Lha apa kok sing bengi? Dek cilik ketindian duit gede. Eh, duitnya bapak do nangis, Mbok. Sing nangis ki ora duite. Lha apa? Pak Amu nangis mergo wedine dicolong maling. Ngono. Pak, kalunge. Iya. Gumun kowe. Ana kuning, ana putih. Cemplorot. Nek wong ngantar kene lek tuku trimo gram-graman. Iya, Pak. Wong bedingin gram-graman. Bener. Nek wong banat. Banat. Yo gram-graman. Lah terus, Pak. Beda nek bapak. Yen bapak tukune nek tuku kalung meteran. Lah dalan. Meteran go dadung sapi ya kita. Meteran kok kaya apa ae to? Wong mulai duit itu. Ya lah. Bapak ora. Bapak ora dihitung. Tak timbang. Wah. Dulu rasa dihitung, Mbok, ditimbang. Kok kaya berasa, Mbok, ditimbang? Pak! Ono walulikur kilo bundel seprapat. Wah, duitnya walulikur kilo. Lah, itu pirang juta ya? Alah, Mbok, juta berluan. Pak! Kelihatan. Ali-alimu, Pak! Oh, iya. Akiye! Mata. Iki adek Kalimaya. Kalimaya, cemplorot. Iki Kali Purnia. Kali Purnia. Iki Kali Jalin. Kali Jalin. Ya Kali Untu. Lho. Kali Ori. Pak. Kali Obo. Kok Kali Untu? Kok Kali Untu? Ayo Kali-kali dan kabeh. Kali Untu kuwi sabane
ana bakul manuk. Kowe ning LI. LI. Tak ne. Tak kandhani. Kowe iki mbok ya aja kaya wong edan. Sapa edan? Edan donya. Iki lho, Mbok, Mbok kalunge, Mbok. Loh, kalung kok kaya matane, Mbok. Ceplorot, Mbok. Yo, Nduk. Matane, Nduk, ceplorot kaya matane Pak Amu. Matamu. Ben meroh. Piye? Nek kramalanda wong sugih. Donya kok ora sadi pamer-pamer. Pabrik kacang Garuda duwe sapa? Duwekmu. Heh? Duwekmu sampean. Lah iki takon kowe. Lah ya duwe sapa? Ora. Ora duwekku. Ora duwekmu. Dudu. Duwe sapa? Dadi Mbah. Aci wacing Mbah Cina. Lah ya nek pamerno. Kecap. Pabrik kecap. Pabrik kecap. Wis sampean. Wis sampean. Dudu. Duwe sapa? Yang Sun. Yang Cun. Lho, iki Yang Cun. Yang Cun. Ora Sun kok Cun kok. Yang Cun. Sino meneh. Ah, terus sapa neh? Pabrik. Pabrik kelinci. Pabrik kelinci. Heeh, wis dudu. Wis sapa? Johan. Apa? Apa? Apa kancamu? Kancaku, semua suge-suge kancaku. Ning pati iki suge-suge Cina-Cina. Nek kere Cina Mas komplit bolo kendel. Mas Kendi, kancamu. Mas Bagong, kancamu. Mas Karat juga kancamu. Pak Nek. Pak. Bapaknya dosor. Iya dong, iya dong. Senengane anaknya juga. Ya, itu loh Pak Nek. Loh iya. Dirasani tanggamu. Zamannya zaman mana? Kowe kira bong suke. Loh tanggamu anaknya lorok. Utang duit sejuta gue di rumah sakit. Loh gue kan baliknya karo tengah juta. Lho, seminggu wae kok karo tengah juta. Duitku iki wedok kabeh. Kok iso, Pak? Kudune mana? Mana? Iya, kali gelem apa ora? Duit wedok mana? Mana? Ora ngono, Nduk. Kuwi jenenge Pak Nek, sampean kuwi ora kok tulung ning mentung. Kuwi lintah darah. Lintah darah iki nek ana udan. Nek ana udan, lintah telas. Ngono. Sampean ku jenenge wong anake. Wong anake duit di dosa. Sapa? Dosa. Kowe ora dosa. Kowe tau mati. Ora ngono nek mati ya durung tau. Ning kandhane ya ta, Pak Kiai Ustaz nek ceramah aja nganake duit. Lho, duit kuwi dosa nek karo tanggane. Ya banyak duit-duit kuwi dhewe. Karo tanggane. Saiki Pak Nek. Karo tanggane lara tilik, Pak. Ya nduk pinter kowe, Nduk. Ndak ketilik wong lara. Iya seneng aku ketularan. Loro kok ketularan? Lha iya ketularan loro. Loro ait apa piye? Ora ngono. Pak Nek wong loro. Lho saiki kowe ora gelem tirik wong loro nduk taan. Lho kowe iki lho Pak Nek kok lemu kok banget. Tonggo pepet gedhe mati kok ora dirawat. Ora tajiah. Ora tajiah. Aku ndak kon tajiah. Nek cedek umurku. Lho. Kok iso ketularan mati? Lah nek kowe mati ya ora ana wong dirawat. Tajiah. Nek aku mati sebelumnya kebu papat. Nek ngono? Didumi di telung atusan. Teko kabeh wong sak kemini. Dadi ora dilawat kowe dirayah duit. Iya, wong aku de bodho. Pak Nek tak kandhani, kowe iki aja kaya saiki kowe mbok yo dono dirayah karo wong fakir miskin. Dono dirayah. Ndok kon ngamal. Ngamal. Aku itu kepen diamali. Lho kok sugih kok njaluk dana. Aku ora duwe wong tuwa. Aku digawe anak yatim sepatu. Yatim. Pak aku mati, Bu aku mati. Iya nek kowe nek yo sugih wis tuwa. Lah sugih-sugih ku dhewe kok. Pak Nek. Meneng. Piye? Kuwi wong wedok swarga munut terus ora katon. Sesuk anggere tamu kudu setiki kowe. Setiki piye? Nyawang tamune. Lho piye? Disawang, Pak. Nek tamune tumpakane mobil. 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 Ya mobil. Ya. Avanza. Avanza. Dilungguke. Suguhane? Suguhane es jos susu. Es susu jos. Es jos susu. Cocok Pak, cocok. Terus? Nek tumpahane sepeda motor. Suguhane es sekrit. Sprit. Es sprit. Sprit. Sing dibuka kuncuk lho. Ayo es sprit Pak. Nek tumpahane sepeda rime ning cocok. Lho apa Pak? Masa ana rime kok ning cocok? Ana. Sepeda unta kuwi. Ning cangkem iku. Rime ning cangkem. Piye, Pak? Lho. Ora rime. Ana cacing nyabrak, wedi. Lho.
susu guane limon teket. Dok lagi ki model anyar, Pak. Lihat banyu putih ning kendi. Kendinya ke gunungnya dicekel, ditekek, mancur metu banyu nih. Limon tekek alias banyu kendi. Direwangi setiti kira suge. Ini mah suge, Pak. Lo sing hati-hati. Apa turu aku? Alah, turu kena tak. Raiso. Kalau kena tak boleh. Aja lugo kursi. Lagi kowe kenal lugo kursi nek pundak pundak cukur. Ya kan, sego goreng lawe, njok ceplok moto sapi. Oh, iya.
ndok ceplok moto sapi. Sego goreng ndok ceplok moto sapi. Aja ndok moto sapi. Apa? Ndok ceplok karo matamu. Lho sing aku didono ngalur-lur ya ora apa-apa kok. Lho nek sego goreng apa? Kuwi pantese lawe ndok ceplok. Bener, Pak. Ndok ceplok. Kira-kira nggonmu goreng sego karo apa? Ngopi, ngopi. Sehat. Pemborosan. Lho kok pemborosan apa, Pak? Goreng sengene. Lho, ora ana apane. Apa, Pak? Ana mosok. Sing tambah buri kae. Wis kok karak iki. Lah iya gelem apa ora karak. Iki mbok kae karak. Iya. Iki ora pitik kok. Lah gelem apa ora? Kowe gelem, Dok? Nggih, Dok. Gelem. Gelem kae. Karak iku malah awet parek. Nggih. Sego loyan lawe sambel karo jangan lombok. Wah, niku enak, Dik. Karena gandeng karake sesuk tak ge pakan pitik. Yo ora sida. Lah sesuk ganti apa? Eh? Anggur. Lah niku ora manggon. Malah enak. Malah enak. Anggur ku enak. Anggur enak, Dik. Kuwi kecut. Aku sing ning ngene santana. Iya. Buah kae. Ya sing dopa-dopa lan. Kene mau mlaku anggur-anggura. Eh. Ali asal apa ya apa-apa. Duh, orang-orang yang tamu lah gua gawat kok, konyuk. Ya, rasa apa anggur merah, Pak? Rasa apa anggur merah, Pak? Ngeten gitu kan, lo teko teng kemiri ini kira, dari kloni keluang tua ditangisi anakku, lo. Sebut anakmu, barutan duit. Boten. Jadi bapak ini kudu sok ngenake. Kula ditangisi anak, bergok kula sok ngebadani anak. Oh, boten niku boten perkara jalo jajan kok. Lha apa? Kepengin rapi. Pendek bojo wis sakene. Nek panjen pendek gawe kowe njaluk butuh prabeya pira? Ya. Tak utangi. Lha tutup gedek. Ya. Sing tutup duit aku ora kowe. Sing apa aku? Nah, telu Kang. Cedane kula teko mriki niki lajeng nglamar. Sing ndak lamar sapa bocah ndi? Calambangan? Boten. Blitan? Dedek. Dengkek? Senes niku. Semampir? Boten. Kalidoro? Boten. Legen? Boten. Bocah ndi? Cah Kemiri mriki mawon. Cah Kemiri. Sapa ya, Le? RT pira anake sapa? Sapa di? RT 1. RT 2. Nggih, RT setunggal. Di kene. Nggih. RT ini RT sapa? Jenenge sapa? Namine niku Sumarse. Lho kok kembar anake? Pak. Sumar saya sampean. Pak, mau kok sampean, Kang. Lho kok oprak-oprak ta nek? Bar tiba. Ning apa, Pak? Koplak. Kan kita gawakno tewel senengamu kok digelok bori. Tewel. Dadi kowe nglamar anak wedok lho gawakno tewel. Enak-enak. Senengane sampean iki tewel enak. Nek kok usume tewel. Dadi nek gawakno tewel iki. Nggih. Wis. Dua Pak Nek. Jangan tewel digudeg. Mbahmu lanang wedok mati perkara jangan tewel. Lah kok iso, Pak? Iya lho. Jangan tewel linu. Lah linu apa? Mbahmu mati. Lah kok iso marah kuwi. Mangan saking enake kota sak cendoke. Matene wae mati. Cendok. Dadi mos sampean kota tendok. Ya wis sampean aku tewel ora apa-apa. Aku ngerti sampean iki senengane mbakku, tak tukokno mbakku kan. Tak anggap Bambang sempot aku jebak. Are pian sampean ki senengane mbakku. Biyen nek krama londo sing mlarat. Saiki sugih udutane ora kok titam tuh. Lho, mlaru, Pak. Ji Samsu. Anyar iku, Dik. Kawah. Ora ana kok titam tuh ah. Nomere 2, 3, 4 adae kuning. Ji Samsu, Pak. Ya, Ji Samsu. Ji Samsu ra nek wong umum. Sampean. Lah aku ra umum, Pak. Jadi sekarang tak kak nombak kok. Iya, aku dari pulang rejeki. Iya, tak kak nombak kok. Kampani. Baku pingkin. Beco ini gede. Nek di udut jengene rokok terwe. Ini maksudnya ini. Rokok gelintir di.
orang kuat ngelinting dhewe. Jalike rantel. Pak. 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 Iki bosen urip, Pak. Lho kok keliru kotak niku, Pak? Ya wong kon kon nyebut karo tangko. Aku gelem ngemut kotak ning ora kotange. Lapane kan isine. Isine omongane ya. Eh, Mbok, ngono, Mbok. Sepurane keliru iki mau. Yo ngono. Iki mau critane. Lho, mesti kon gawe kotak. Ya wong bocah piye kok bocah iki mau kotak tak buntel, siji utang siji ndaku. Tak gowo karo Melayu iku keliru aku ra tau. Padha. Buntele padha. Alah, alah. Yo, no. Masih so wae dicukur. Apa dia gorene? Kira-kira aku sapa-sapa. Heeh. Calon matuku semase. Heeh. Aduh, ana sepatu sandal. Butuh mana? Sepatu sandal. Kok wae kok modern. Aduh, le. Kowe mbok jamanno. Itu kok ada sepatu sandal, Se? Iya kan? Sepatu sandal iki beda amat yo. Lebokno meh jijir. Bento tamune geblek. Lha piye, Kang? Sepatu sampe jijer. Jijer di dadak, kulkas gak ada buah. Orang gak ada. Orang gak ada. Pak! Gue ditukono sepatu sandal. Sepatu sandal. Cacat, Pak. Nunggu ngelenjer di pasar Todan. Cak. Apa ada? Pak, sepatu model baru. Kok sehari ini? Pantes sih, kowe sih. Tenang sih, kok sehari ini sih? Cacang. Cacang tenan arek. Persis. Piye, Pak? Kayak supi dua, bejine. Pak, kayak sehari ini ngono. Sehari ini banan. Ora sri Jakarta. Sisa, Pak. Ada sepatu sandal. Iya sepatu sandal. Sandal pun. Iki apa? Sandal. Iki. Sepatu. Dua. Sandal sepatu. Salah Kiki. Iki apa Kak? Sepatu. Iki. Sandal. Dua. Sepatu sandal. Ayo sepatu sandal. Komat aku segera ber. Iya Pak. Di Pak. Di Pak. Di Pak. Jadi kau mantep kelamar tenan. Anakku, ono pintu koni. Nafon itu kan. Angger kau orang esok orang sore, ya dah. Nuh kalau sepeda motor, enmek. Seng gue di tu pak. Sepedanya segede ni gue. Ya. Wes ngene, abang suara Gus Dito yo. Tapi aku nyeneng iki. Duit celengan yo. Wah, celengan. Eh, Pang Ratok. Adep ge Kang. Lan ilo. Pak Ajeng duit celengan iki, Mbok. Oh, yo kanti. Oh, Bapak gojang karo Simbok. Yo karo kowe ae. Masih aku. Eh. Wis, sakne tenan kene. Heleme ae, heleme Pak. Niki kontake. Lah niki helme. Ki yo helku. Helku. Helm ta. Helm. Helm ku. Lah aku sing gowo. Aku sing gowo helm. Nggih. Lah terus montore ning ndi? Lah aku nyicil kok. Hah? Nyicil. Dadi nyicil kontake karo helme. Nggih. Parat. Montore ning ndi? Mikir. Wes ora nek dadi pencak. Montore jeneng dealer. Montore jeneng dealer. Alah. Dunia, Lurun. Tanggung. Lurun, juga. Katamu, Pak. Lewat merah.
apa tamu ini kok seragam edan kabeh? Orang kono tamu ini ngomong sendiri iki ya Pak, sprit Pak. Kamerin sing di omah. Iya Pak. Bago Pak. Iya lek rasane lek. Wah. Anake karo pakane kok podo ae. Mlete. Kemaki. Iya lek. Seger Pak. Ya. Rasane piye iku? Tau ngombe model ngene iki. Duro. Ayo. Lho aku ki rego bakso ora ono kok. Suki ana pancen kok. Romah kok aku ora tuku bakso separo. Ayo. Rego bakso ora tau ono. Ngono nek tuku parona kok. Pengen. Tamune pinter, Pak. Nyuwun, Pak. Pak ngemecer lah, ora tau ngombe. Rasa apa iki? Pak lho. Ben ora kaget. Kira Pak tahu. Ya ini bisa Pak ini. Eh, wis tahu tenan apa lho? Duru. Tenan. Blas. Sumpah. Sumpil. Yang ngono jujur tenan. Durung tahu toh. Aku cetok bloko. Nek durung tahu aja. Engko nek kaget kowe semaput geblak aku dihukum toh. Aku mengapa mok utawamu. Aku rene ana perlu. Rak ngono.
Ngetari rego piro ora perlu ne. Perlu kok, Pak. Ya. Perlu. Ora perlu, Pak. Wei, budek. Perlu pentinge. Ah. Apa? Pentinge apa? Pentinge. Anakku. Anak-anak sing gak pakno. Anakku Rino wengi-wengi Rino wengi. Nangis. Nangis lapo kok nangis? Ora. Ora. Kepengen rapi karo sapa? Ya karo wong andok. Ora rapi wedhus. Kuwi jenenge lho, Dok. Ku sambare ngene bukan rabene wedhus. Ngomong ambyo nyangklak arep takon iki wong ah. Wong iki berak. Bocah wedok, Dok. Lah cah itu iki berak. Wong Kemiri. Padha kenale. Padha piye? Aku ora padha apa wong payang iki wong larat kok. Wong payang ndak kelo lamar. Heh? Lamar. Aku ora nglamar ya, Dok. Aku kepengin nakono. Padha wae. Lah nakono iki padha karo lamar, kok lamar. Ayo dodok sik urung lamar. Anake sapa? Anake wong Kemiri kene. Aku ya wong Kemiri. Kodoh Pak, kodoh Pak. Sabar. Anake sapa nek ngono ah wong Kemiri. Aja nesu ya nek aku ndoko ya. Napa kok nesu? Sing tak lamar kanggo anakku ora ana lorone. Yo anak dhewe Sumarse. Bet kaya ketan yo. Kalau ngono e kok. Nah. Lama padha-padha iku. Kuat pitukone. Eh? Kuat pitukone. Jajal, Pak. Durung ngerti kencong barong kowe, Dok. Kowe njaluk pitukon apa sebutno. Alah, nek mlebuk kemlinti. Wis ah. Anggir anam tok tapek mantu jaluk apa ae tak setara tuntunan karo omah tuntunan omah yo ora geretan isan apa oh geretan montor-montoran tak piye Pak iki Pak dene omongane rada cepale tuntunan piro sapi kebo lumrahe tuntunan serakit apa serakit aja meneh kok serakit do patang puluh rakit aku sagu. Pak, itu apa Pak? Elah, wong desa ini ketiga rakwat reso cewek dan ada reso dodok. Banji, kondo lah. Kebu sapi sing dikuku keluane do. Nek wong ngomong sing dikuku ucap. Bandane sapa nek umuk nek kemene. Kowe ora ngerti celeng aku do. Ndang dibutake. Patang lu rakit. Ya wis. Omah pirang tingkat piro? Loro. Heh, loro. Aja meneh kok tingkat loro. Tingkat 70 aku saku. Moh. Lah koyo ning ngono. Nek rubuh. Yo nek rubuh kok tau rubuh. Ora sing penting pagu bumine, Jo. Piye? Ya. Nah, coba ya, coba. Ora penting yo geret. Alah, watas duwe wong. Yo anak karo pakane padha ae. Tamune ngombe-ngombe, Mbok. Sing di omah ora ngombe yo. Aja, ora. Elo sae. Ya, calon mantu. Nggih, terus Pak Lek. Calon mantune juga. Iki tuntunane iki omah. Iki bosen urip Pak piye? Lah pe tutup iki. Mulane kurang ajar. Iya, ampe tutup. Iya. Kagian ya, Bu Selin. Berani pucok. Kok kaya numpak montor aja, Lek? Sik dikuku sapa, Dok? Ya, cangkemmu iku seneng ana dikuku. Lho, iki malah kowe iki sing ora. Kowe aku njaluk tuntunan lha rek kalem 40 rakit ndi? Ndi? Iki apa? Tampan kok dadung? Gadung lumrahe nggo naleni apa, Dok? Yo kebon ora sapi. Yo iki, Dok. Aku nyicil sik tampare. Lele tunggale mlarat. Iki apa? Kayu. Kayu lumrahe nggo apa? Nggo omah. Aku nyisil tugelan usuk, Dok. Iki kasuh tugelan usuk iku cekal lawang. Nyisil-nyisil sik. Nyisil. Lele mlarat. Ono rembug dadi. Padha. Yo bae bentuk. Umuk. Bentuk.
Aja mbok inggati yondo. Aja mbok inggati yondo. Pamitan karo bojone. Wes sakai iki. Lu tak pamitan. Ge. Pamitan. Sing salaman.